Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala khala wala quwata illa billah. Amma ba'd. Ingga rasanipun para tamu kagung semono putri ing tansah karuban suka basuki. Pikantuk sih nugraha sarta sih wilasa awit keparengipun Hyang Mahanasa. Satemah hamba bardaya kawilujengan tumanduk kunjuk panjenengan dalasan kula. Kemaring mangke kula sakadang saking paguyupan nyampur sari banana tepi wijilo saking laladan desa Gedangan kecamatan Wirosari kabupaten Grobogan punastha pepundhen kula raka Mas Bagus Muhammad Nur Supanjul kemarang marak ngabiyantara wonten ngarsa jingantika sami nuhuni dawuh tinimbalan pepundhen kula panjenenganipun Bapa Suwardi sekalian Ibu Siti Mu'amanah wonten ing pahargyan agung nuningge wisuda tali dharma tali ngunduh mantu Bagus Edi Saputra ingkang sampun kemarin hanjatu krama kusuma ning ayu Ika Setiani Atmojo putri Bapa Jono sekalian Ibu Sukinem
Parang terima kesuan kula sakadang saking Banana Kasing Guyung 96 Rental Audio menggelegar luar biasa. Iki kapundhut gambaripun para kadang-kadang Rama Production Professional Video Shooting. Kados pundi menggah reging swasana. Konjuk para pilenggah kepareng wilujeng amersani Banana Campur Sari Muan Kesepo. Marakat yang terus pisanan swanipun gendera di Intan Ayu Pratiwi. Yang terwarang gono ogo kali swanipun kendo ayu Rika Vitori Dadana campur sari Dadana campur sari Toro Aranggono Ngol Tigo disungsum patur matan swanipun gendo ayu Diana gendu ayu Widi Sampai
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sowan wonten dalam agama.